benar-benar untuk mengkafirkan atau memuslimkan orang. Betul nggak? Wis, awakmu percaya aku orang Islam? Teko apa awakmu percaya? Apa dasarnya? KTP. Goblok itu. Engko anak setan teko daftar terus agama kedua Islam percaya kok. Jadi teman-teman sekalian, aku iki aja kok percaya. Aku rene gak njaluk kok percaya. Aku rene iki nyuruh cek sampean percaya sing wajib dipercaya, sing bener nek dipercaya sapa jenenge? Allah. Karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek aku ojo kok percaya, taek cak niku ngene ya. Cangkeme gak sopan. Ngono to? Cangkeme pating pecotot. Wis di YouTube ki mesah meso ya ta? Ya toh? Nek aku meso awakmu terus nangis kan guyu. Berarti sedih ta seneng? seneng. Jadi nek aku meso nyejeno ta nyeneng kan? Ana wong seneng kok gak oleh. Aku gak misui, aku mek meso. Ngerti bedane meso karo misui? Nek meso itu yang gerundel duit diancuk. Nek misui aku ketemu awakmu diancuk raimu. Ya? Aku takon, aku tahu misui agak. Aku misui awakku dhewe. Ngelek-elek awakku dhewe. Kayak gimana lho? Seorang budayawan terus ngomong paek. Ini tuh sing tak misui aku dhewe. Betul enggak? Nek iso aja misui sapa-sapa, pinter misui awakmu dhewe. Jadi ini dasarnya sadurunge pengajian lho iki. Iki guru mulai lho ya. Guru mulai nang kok diselingi lagu-lagu sih. Nek nang awakmu dhewe golek eleke, betul enggak? Kalau ke orang lain carilah baiknya. Bener gak? Ndelok wong sak elek-eleke wong golek ana apike, bersyukur dongakno jek dadi apik temenan. Nek nang awakmu dhewe aja gak apik-apik. Mulane ana wong nuduh wong liya elek iku mergo dhek dhewe iku gak tau ndelok eleke awake dhewe. Ngono lho, Pak. Bener gak? Sing sregep sembahyang angkat tangan. Cuk ngono kaca ini teh. Oke. Kanjeng Nabi biyen ini nek wong dakwah iku kudune teko nang wong apik ta wong elek. Nek pengajian kudune sing teko santri-santri ta gendo-gendo. Bambung-bambung, preman-preman ta wong alim-wong alim. Garong. Itu namanya pengajian. Nek sing teko wis alim-alim itu duduk pengajian wong wis alim kaya apa. Tapi nek pengajian itu dakwah itu justru yang terpenting ketemu sama orang-orang yang masih belum ya gurung alim, gurung sadar teplak-teplek doda-dadu ya tau gak masalah dadu pisan-pisan. Kok suwe ndasmu dadene dadu karo malaikat kapok kan yo. Gitu ya. Maka di pengajian yang sama saya tidak pernah menyebut pengajian. Pokoknya ketemu dulur-dulur anak-anakku putu-putuku kabeh, elek apik tak trimo kabeh, sing apik tak dongakno luwih apik, sing elek tak dongakno iso dadi apik. Ngono tok nggih. Awakmu ro aku iki rajin sembahyang taga. Lah garo sih. Aku ya garo awakmu sembahyang taga. Kan ana ustaz nganggo serban ora nek dhek rajin sembahyang. Ya apa caramu ro? Koyoke. Lah koyoke. Sawangan lho lah kok. Yo gak mesti daripada ireng diusung-usung watu ya iso. Wes ya, tadi ngerti ya. Saya enggak nyari jeleknya siapapun. Saya selalu menyadari jeleknya saya. Tapi nek aku ketemu wong liya, yang saya cari adalah kebaikannya. Gitu loh.
Pokoknya tak dongakno, kuwabe wong tak dongakno, apik kabeh anakku aja meneh kok menungso, jin setan tak dongakno. Anggit kowe enak dadi setan. Selamat kon dadekno menungso, nek kon dadekno demit ya apa kan? Ngono ya. Oke, bismillah aku njaluk sik tiga kata Korea yang terbaik. Sing apik-apik aja, sing elek aja, sing Jawa. Jaluk turu. Sarangnya apa artinya? Cinta. Balulas. Sarangnya ya. Itu cinta ya. Ya. Siji sarangnya loro. Ojo dawa-dawa ya. Buku supo. Kangen. Buku sipo. Oh iya. Sipo itu korek. Sipo. Oke. Tapi bukan buku. Sarangnya buku sipo 3. Sing gampang, agasi apa agasi? Perawan. Gadis. Oh gadis lah, terus arek wedoke ngomong apa iki? Sing netral. Cinta, kangen, terus apa dia? Ido, artinya? Doa. Oke, sip. Iki mulai kene iki sampai Wono Ndukur iku sarange. Mulai kene sampai kene Buku sipo. Korean, bukan sipo. Terus kene sampai kene hidup. Tolong diewangi ya, ya, Mam ya. Aku ki biar iku belajare cara Rusia. Cara Korea iki rada gak apal aku. Iki nek pas di Korea ngomong ngono, kan pas di Rusia aku biar belajare cara Korea. Oke, judul pertama apa, Mam? Sarang. Kedua? 3? Gitu. Oke, tak jaluk 2 lagu. Pertama sarange tirokno aku. Aku ini ono lagu Jawa situ, Arab situ, sing dhisik Jawa tak Arab. Wes, ngene ya mulai sarange ya. Gundul pacul. Lho setan tirokno persis. Sing jelas tak visane iku. Mosok visa dililah. Kita aja diterusno. Gundul pacul. Oke, berarti kurang cukur. Gundul pacul. Ini apa? Gembelengan. Nyunggi wakul ya. Gembelengan. Awal ya. Gundul gembelengan. Nyunggi wakul gembelengan. Masalah berarti meskipun di Korea 15 tahun Jawanya tetap Jawa. Tidak bisa hilang merah putih dari hatiku. Nek gak percaya bukaan dodoku, hatiku warnanya abang karo putih. Gitu ya. Wes, saiki bareng gundul Gembelengan. Nyunggi wakul gembelengan. Bakul limpang sekane dadi saratan. Bakul limpang sekane dadi saratan. lagi. Gembelengan.
saratan, bakul limpang sekali dadi saratan. Ngono rek, sip. Iki lagu anak-anak apa lagu dewasa? Anak-anak. Yang tegas, ini lagu anak-anak apa lagu dewasa? Leto. Lagu dewasa yang dititipkan ke anak-anak. Dia ngerti gundul pacul, itu nyun sewu nih Pak. Umpamanya awakmu jek cilik, jek gundul-gundul, terus istilah gundul-gundul pacul, gembelengan, barek cilik ya. Nguenang ini umbele gak iso isi seruk. Ya. Nek kon cilik gundul gak masalah, kon gembelengan dulinan. Main-main gak apa-apa, tapi nek wis nyunggi wakul gak oleh Belengan. Soalnya nek wis nyunggi wakul kon gembelengan terus akibatnya Bakul limpang. wis. Ngerti maknanya ya? Belum. Gampang begini sih. Begini sih. Coba bahasa Koreanya nyekel. Coba. Nyekel gini ya. Bahasa Koreanya nyangking. Bahasa Koreanya gendong. Bola. Gak ada. Bahasa Koreanya mikul. Tanya Bu Guru dong. Bahasa Koreanya ngempit. Orang tahu? Orang nasi ngerti Bahasa Bang. Koreanya nyunggi. Jadi di Korea megang itu cuma satu macam, di Inggris satu macam, di Barat satu macam, bahasa Indonesia juga satu macam, tapi Jawa nyekel ya apa sih? Nek nyekel ngene nyekel, tapi nek ngene bopong, ngene gendong, nek ngene Nyempet. nek ngene ngene. Siapa bangsa yang paling pantas memimpin dunia? Indonesia.